Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jenengan. Iya aku le. Piye? Teman-teman Bolomeo Cakme official. Niki Pak Giri ternyata juga bisa ngendang Pak Bupati Ponorogo. Lagune napa? Lagune nyang Jombang tuku bebet bedah kok dituku. Lah ngene. Ngene. Nang. Pak Bambang tuku gedang. Saya Kak Bagus. Gedange tak Bambang potong rambut. Pak Bambang cukur rambut. Nek kula rambutnya mboten ngoten. Gocake Kang Pur. Pak Bambang cukur rambut. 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 Anu ki ya padha rambut. Rambut iki ngene beda. Oh iya. Oh, salah. Kendangnya baru, guys. Ya. Kendangnya baru, guys. Sehat Pak Giri. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Di KTP ku Ponorogo ndi? Tapi wong Kendal. Yo, jarimu pindahne. Mau temu mutu ya Ram. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.